iki nguji nang kene iki. Ayo Bu, saya kuat ora? Ya. Alhamdulillah, sih kuat, sih rusak. Iya. Pancen swara kopen ning kaya ngono kuwi ya, Mak. Sing ngono kuwi. Pancen ya dijaga tenan mangan sak mangan ya ngati-ati. Iya. Wae buncine wong nyuwara kaya Bukesi anggere siji ora mangan es, loro ora kakean lanangan aman kuwi ayo. Ora bakal wong dhek setya karo aku kok. Ayo. Oh ya ora mungkin yen aku kakean lanangan. Ora mungkin. Lek sampean mbuh. Ya ora, ade padha tobaté kok ya. Ngene iki. Ngene iki kan biyen ning kene iki ya ngene iki. Lakon. Sinukarata ne mereh kratarata pakartine ngelmu tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Haji Daryono saking Klecorejo Mejayan ya kepareng monitor streaming. Ugi Bapak Dwijo matur nuwun. Nggih, nggih. Kalian iki mangke Pak Suradi ngersake sesideman. Oh iya beres pokoke. Lanjut riyen, Bu. Kang tumrap neng tanah Jawa No. agama ageming ngaji Ugi menika sugeng dalu, sugeng pentas Pak Cahyo sak rombongan. Mugi sedaya tansah sehat selalu lan laris tanggapanipun. Amin. Mangke wanci limbukan kula nyuwun lagu nggih. Ingkang nyekar genduk umi. Nggih. Matur nuwun saking pandemen wayang Sairan wonten ing Palangkaraya. Oh nggih, siap. Bu menika karo nglangi karo ngombe ana sing ngersakake ya kuwi Setya Tuhu Sidoasih. Oh iya. Iki dibajutke langgame Sidoasih. Men iso kecakup. Ya, Monggo Bu Kesi langgamipun Sidoasih. Dados. aku kang setya saiki
Nggih. Matur sembah nuwun loro-loro gawe ya, Mak. Pangkur Semarangan bacutke langgam Sidoasih dening Ibu Sukesi Rahayu. Oh iya. Aja lali iki ana partisipasi karo nggih tamba sayah tumrape panitia. Piye kuwi? Panjenengane Bapak Suradi iki kepareng badhe atur pisumbang bawa sesideman. Oh iya. Cocok yen pancen kaya mengkono. Ya, Slendro Songo nggih ngurmati karo Bapak Suradi anggene munggah wonten pepanggungan. Monggo, mriki Bapak. Duduk. Assalamualaikum Bapak Suradi. Sing cemeng niki, sing niku pun kesel niku nggih. Ya, nggih. Supaya Waalaikumsalam Mas Yoyo. Mas Sahyo. Nggih. Temu kangen menika. Dalem? Temu kangen. Lah nggih, reoni. Reoni Mas Yoyo. Nggih. Ning kula mengacungi jempol kepada panitia lho, sangat luar biasa. Nggih. Ing atasipun menika suasana perkotaan ngajengan ramene kados ngoten benten kalian nalika kula sowan rumiyin. Oh nggih. Ning tidak mengurangi semangat panitia untuk terus melestarikan budaya wayang dalam rangka apitan. Tepuk tangan untuk panitia. Tepuk tangan, nggih, tepuk tangan. Niki memang katon sukses Mas Yoyo. Sukses dalam artian dalangipun nggih. Dalang kondang mboten nguciwani. Bagus, wicaksana, cerdas, murah. Oh, ya ora ngono Mas. Murah kan mergane sedulur wae, seduluran. Nggih. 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 Lah, wonten ing dalu punika kula pingine kalih sedulur wedok Mbak Kesi menika sesedeman. Oh, boleh. Kula namung napa nggih. Bawa kemawon mangke dipun lajengaken sejaman dipun dawaken tayub boten kersane nggih dipirsani para pamirsa pandemen menika tresna. Oh, nggih sae sanget siap. Bu Kesi, aja leren sik. Ayo. Sing dikersakne Pak Suradi. Ya Mbak Kesi yo, ya kene yo kangen. Ijol bakso karo mangut mau lho. Lah, Pak Suradi nyuwun sewu. Nggih, pripun? Lah sing pesinden nasi nem-nem mak kenyis-kenyis saya. Oh, niku Habibah nggih. Kula kok malah jenengan sing. Nggih. Dindingane sepinten nggih nika? Ah, tapi Mas Dar. Nggih. Nggih. Iki kudune kok catetan nak sampai pleset ya wis. Mboten napa-napa nggih. Oh, ngoten nggih. Nggih. Diabani nggih. Nah, ngoten niku. Wiwitane jos suarane kaya Raden Gatotkaca. Anderesang peke. Sae Pak, sae. Priya bagus. Priya bagus. Kang olah budaya. Suarane apik, piyayine gagah gedhe dhuwur. Amin. Lembah manah. Wah, aku paling seneng bareng jenengan ngasta mik no mau sing tengen mau lho Pak sing sae. Nah, asta tengen wah akike kok. Akike niki. Khusus kagem Mas Sahyo. Ah, nggih. Amin nggih. Jos. Sowan menyang kutha gedhe.
bendara terus kang selendang kuning kang saking ukir swara kurang permono ing wasisan Pak Suradi jenengan prisa niki sesideman sing ngripta sinten? Mbah Sukron suwun to. Dados piyai Mbulusan ampun kalah kali Pak Joko Warsito. Tahun ngajeng Mbah Sukron mriki. Nggih to. Pun to mangke kula nyangke murah-murah nggih. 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 Penggemare Mbah Sukron teng mriku kathah nggih Pak nggih. Oh, kathah. Nggih ngono niku. Terus anu ngrung-ngrung marang bendara ngungruk ya Sulistya pijer ngincangake alis terus
Nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Suradi para kadang. Matur sembah nuwun. Luar biasa, Pak. Nggih. Jenengan kok sampai gua bias to, Pak? Keringetnya sak grontol-grontol. Grogi Mas. Walah, Yakin. niki daerah jenengan piyambak kok grogi niku lho nggih. Cukup Mas tak coba nama gobios kabeh. Sembah nuwun Pak Suradi lan sedaya para panitia ingkang sampun ngrengkuh dumateng kula sak kanca. Ah, luar biasa. Hebat tenan. Ya, Niki lho enek apa rena-rena. Aku malah kaya bakul sopi COD gimana. Iya. Nah iya to. Sik. Sugeng dalu Ki Cahya, niki kula Dimas saking Tampo Mas nggih. Tampo Mas. Kirim salam kagem sedulur kula nyuwun lagu setunggal ninggal katresnan angka kalih gelo angka 3 wisa tresno. Ayo berbisa iki, ayo. Ini ada titipan kado buat Umi, Winong dan juga Birgita. Wah. Dipilih sing nom-nom. Tuh mbok kala-kalana Mbak Tuti, Mbak Lia, Bu Kesi ngono iki tur didhawuhi kon bukane ya jar iki jar. Oh iya, bukake sik. Hah? Oh, kon ngelungke sisan. Siap, nggih. Sik. Nah. Ya, ati kok ora penak iki. Apa iki? Oh, kok kira ngapusi, kok kira tak delikne iki. Umi iki. Nah. Oh. Ultraman. Karo Silver Queen. Wah. Oh, lumayan lho ngene iki. Tak kira mung isine iki jajane panitia kok. Nyo iki, Nah. Nggih, matur nuwun sapa ki mau? Sapa matur nuwun sik, Terima kasih Mas Dimas. Semoga pundi piyayene? Oh, jenengan Mas Allah. Niku sing riyen nyukani foto niku lho, Pak. Non? Sing riyen nyukani foto pas ten Semarang. Alah. Ten RRI. Kula dongakne pun rabi dereng. Mugi-mugi pikantuk bojo sing sinden, bergas, suarane apik. Amin. Ayu lahir batin. Amin. Ning galak. Ora, wis pancen iki penggemar. Birgita tak suwek sik. Suwek sik. Nadyan to Birgita ya mbok wis suwek korong nek tak suweke nek. Oh. Sama beda dana denda. Ya. Padha. Sami sedaya to. Mboten enten mercone, mboten enten. Wah iki. Gambare lho kaya winong tenan iki. Nggih. Oh, rambutnya dibang. Malah tutik. Wah, jan. Dadi dalang saiki kudu iso apa-apa. Untuk kak iki. Nah, kira tak seksekke, ndak kira tak delikke. Untuk Winong iki 1 Ultramil, 2 Silver Queen dan juga Power Magic. Tegese ultra karo coklat kuwi power iki kekuatanmu untuk nyinden ngono lho. Ayo Nong, matur nuwun. Karo Birgita, karo Mas Dimas iki. Matur nuwun sanget Mas Dimas. Jenengan kula caosi anu hadiah salaman kalih 3 niki. Mriki salaman sik, mung petuk lho. Ini salaman sik, ya penggemar kok. Nggih, niku. Ale. Matur nuwun Mas. Pak kula wonten pantun. Piye pantun nggih sapa? Tuku jongkas, tuku tah. Sri Uning. Ayo. Yo, berdiri berdua. Ayo. Loh, mboten disepoti to Pak Dalang? Hah? Mboten disepoti. Oh lho kene kono. Ya kula ya pengen lho Pak Dalang. Alah, aleman ndak ngodak kulino. Ya wis mlaku dhewe. Engko wis teko omah cepotono dhewe. Lah ya sumuk, ah. Lah iya sumut.
Pancen hawa sing nyenengke ning ngene iki maning ngene iki kendek ben. Napa? Sumuk. Oh. Ya sumuk ning penuh dengan semangat membara, ngono kuwi. Harus. Kuwi. Piye? Awakmu Bir nonton situasi malam hari ini? Lho. Nggih, luar biasa penontonnya di dusun apa Pak Dalang? Bulusan. Bulusan. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, mugi-mugi kang jawab salam kula. Mas Dimas, I love you. Wah. Nganti sik. Iki pantun kabeh iki. Umi anu apa iki? Winong sik, winong. Oh, paringi winong sik. Iwak emas nih pinggir kali. Mas Dimas ganteng sekali. Gedek-gedek. Ngerti-ngerti katake teles ning kok. Sik, Mas, iki Umi urung, Umi. Nggih. Nggih, yo. Tuku emas, tuku roti. Mas Dimas, rezekine banyu mili. Mike iki ireng dicaoske sik. Ayo sik Mas, kuwi nyekel mik sik. Piye responmu kepada mosok telu kok rabi kabeh, ora to? Ayo, piye tanggapan sampean? Tanggapanmu piye? Grogi. Grogi ini aja nyekeli kuwi to. Grogi yo didekep ora lek mabur ora. Kaya duwe-duwe dhewe ora. Grogi. Seneng kalih sinden to? Sebabe napa kok seneng sinden? Suarane merdu. Lho aku dalang penggirong suarane yo merdu. Nah. Kok sinden sebabe napa? Ayo. Sinden. Wedok. Cita-citane njing rabi kalih napa? Rabi kalih napa? Kula nek rabine milih kalih sinden. Sinden. Oh iya. Upamane kon milih salah siji niki lek sing mangkadu telu. Antarane Umi, Winong kalian Birgita. Iya, tampil cantik. Siapa Mas? Sampean upama milih sing ndi? Siji ya. Milih sing tengah. Oh. Iya. Oh, golek sing padha lemune dadi babuk kuwi. Nang kaya ngono dipilih nang ya. Wah, nang sok tak wayangane nang sok nang. Ayo. Iya luar biasa Mas Dimas. Mas Gede, matur nuwun Mas Gede. Elok kanca-kanca sedaya upami wonten ingkang rawuh saking Undip utawi saking UNES, matur nuwun. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu. Kula Bapak Haji Subari, Perum Citra Raya Tangerang, nyuwun lagu Caping Gunung. Weye. Pak Dalang request dari panitia Sri Huning Sragenan kalian Podang Kuning. Nggih. Saking panitia atas nama Bapak Santoso. Ya, nggih. Yo, Winong dan juga bersama Mbak Birgita. Yo. Apa sih iki? Kino. Saka panitia sih. Nah. Lho nggih, Bapak Ibu, rezekine kathah, bisnisipun lancar. Mugi-mugi masyarakate guyub tur rukun nggih, Pak. Amin. Nah, ngono kuwi apik. Anggere sinden iki kendel omong wani apa jenenge kuwi protes karo dalang, ngono malah suwi ndang del ndang kondang ngono kuwi. Ya nek kula nggih protes no, Pak. Lah ngopo? Ya bayarane tambahin no, Pak. Kowe iki lho, apa ki jenenge kelingan apa ora jaman ciliamu mbiyen rung iso apa-apa ngene tak jak. Pengalamanmu akeh melu Madangkara, ngono mbok aja ngrembug kaya ngono kuwi. Lah dirasa jenengan nek kan protes. Ya protes yang positif aja ngrembug dhuwit saru ngono. Lah contone napa nek positif? Lah ngene ngrembug dhuwit malah penonton ngerti lah kowe nang kene tak kei sithik malah ngerti kabeh. Ayo ngono kuwi. Winong, aduh. Aduh, semoga samawa sama Mas Dimas ya. Nggih. Kok samawa? Lah kowe sing dipilih ana. Dipilih awakmu samawa piye ora. Cocok pancen ya. Ngono kuwi. Piye Nong? Ada kata-kata apresiasi? Nggih, saestu menika. Apane sing sae? Saya sedaya, Pak. Kowe sinden apane wah sae lek ra ngono ya wah luar biasa. Takoke luar biasa piye? Embuh ora ya.
guyub rukun, kompak, kondusif ngono ya. Nggih, leres. Mula ijolana para kadang-kadang panitia nganggo Sri Uning iki. Ya, coba ya apa. Dinakne Mas Eno, Mas Setyo. Kok Mas Eno? Mas Eno. Dinakne Mas Setyo. Ambek nyawang aku ben tambah manis. Iya. Ya. Sabar ya Mbak Tut. Manis. Ini pembeduk ya ora kaya tum. Napa Pak Dalang? Anggere bang-bang witan semangaten metian. Ayo. Ya pangkure, sawek awakmu Bir. Ayo Bir. Loh, napa lho Pak? Anu ya Sri Uning ya. Wah. Kok pangkur to Pak? Oh iya anu Asmarandono. Ayo, lali aku. Sinebut pahlawan putri Sri Uning Mastika Tuban Nano. Putra Kanjeng Sura baleni Pak. Putra Kanjeng Sira lawe. Ayo nong, apamu? Ayo. Yo apa? Guyu Mas Saud. Apa? Mas bocor kuwi Mas. Tadi. Mas Udin ngapa? Mas bobot, Pak. Iki lho, bocor, Pak. Bocor iki lho. Ya. Kuwi jawane protes mergo suwi ra metu lakon bobot pinayungan. Yenang. Nanane. Nonano Bebelo Wiratmo kembali ke Birgita. Tan wurung Sri Uning gugur. Winong dadi musti kaneng tuban. Sri Uning diaturke sepisan langgam, kedua seragenke. Oke, siap. Mangga, Birgita dhisik. Dados. Sri Uning mesti ketuban lampu tresna lan sabaya pati manang raden wirat maya kampus pedasan sangat dermati.
matur. Matur nuwun. Jogete nembange kompak iki loro. Pancen kuwi teman akrab kuwi. Ayo. Menika ugi nuwun sewu saking kadang kula sepuh Mas Yadi Dalang Suruh Semarang kepareng monitor Kuntadi Channel. Nggih, matur sembah nuwun, salam hormat Kang Mas. Ya, ugi saking nggih, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Sahyo Wilujeng Dalu nderek monitor, semoga sukses selalu. Saking Bapak Kliwon Kepala Desa Sambidur Sragen. Nggih, mbah nuwun. Sugeng dalu Mas Sahyo dari panitia request Langgam Nyidro Asmoro. Wah nggih. Saking Bapak Joko Warsito. Pangapunten Kang Mas Cahyo nyuwun gending ubulah-ubulah Blambangan. Apa iki? Umbul-umbul lho. Blambangan kalajengaken kesucian hati. Nggih. Sembah nuwun saking Bapak Joko Warsito nggih. Ayo, umbul-umbul umbulah-umbulah ora. Ya, sik tak selani dhisik. Ya, iki mergo pamundhute pepunden Pak Joko Warsito. Nggih. Tik tutik ya sing baku upama ora umbul-umbul Blambangan iso sing penting Banyuwangen. Nah, iso. Pilihno dhewe pokoke nuansa Banyuwangi nggih minangkani pamundhute Pak Joko Warsito. Ya. Nggih. Jadi pilihan dhewe sing ndi sing apa. Nah. Nyuwun pangapunten mbok menawi pamundhutipun Pak Joko menika kanca-kanca dereng gladen dereng latihan. Nanti apa, Dik? Gerajakan? Oke. Nggih. Gerajakan Banyuwangi oleh Mbak Tri Hastuti Retnowati dari Ngawi. Oke. Langsung kemawon ya diaturake Gerajakan Banyuwangi katur Bapak Joko Warsito. Dados. Woi.